Aku titip mulai karo sing bonang. Piye? Mbae sesuk kon ruqyah bar wayangan iki. Lah ngapa? Gara-gara Mbak Dewi apa nyanyi iki mau tahun bawa iki ketok wis pikirane sing bayang sing ora-ora iki. Lah aku yo tartamtu, tak tu, masa aku tak tu apa? Lah ngisore numpak perahu barang are. Numpak perahu. Lah iki aku semete bawa kayak iki tulung sesuk diruqyah iki pokoke. Numpak perahu. Ampun ngoten lho, Pak. Apa, Mbak? Bawa kayak apa? Jarene numpak kamu. Bawa kayak lho, ngomong lho. Ngene rek. Ayo, Pak. Para esuk kodho tumpak-tumpakan ki piye? Padahal ora duwe. Kayak dalange ora duwe ya, Pak ya. Nah niku. Piye? Apa golek tumpakan ning kene? Nonton lah kaya terus. Wis aja, Dek. Ibarat wong numpak kandhane. Perahu iki sing ati-ati tenan ta cakepane iki. Aku ki kadang ya ngono kok numpak aku barang iki piye lho. Sing ati-ati tenan iki Lang, aja mari sing elek-elek lho Lang. Ora aku kok. Dipirsani para bapak-bapak ibu-ibu. Bawa kayak iki lho sing marah-marahi. Kok nek aku salah kok ora di nganu. Nah, yo nek ditumpaki tenan Mas digawe. Mbok ayo. Ngawur. Ngawur ae. Cak aku nyandak lagi kesenggol tanganmu aku wis budiken rong dina. Alah yo. Aku umpama karo dalang. Lah wis ora gathuk. Ora gathuk. Wis ora gathuk. Ora gathuk. Lah kok iso? Lah tek ora. Piye? Cara wong kuwi dalang kuwi Apa ta apa? cara wong kuwi kethek mangan klenteng. Apa iku? Dalang wis tuwek ra iso ngacung. Aku karo kowe tuwek kowe lho. Panjake. Dilungkas e Lang. Dilungkas, dilungkas. Dilungkas. Bapak-bapak lho kandhanan terus yo dalange iki lagian telung minggu iki bar sunat kok ya padha.